Tem que comprar. Kok Gunung Kidul? Apa tadi? Kok bunyi jalan-jalan ki? Serana ki? Pantai Kukup Bedul. Ini para pedagang guys. Bakul sandangan ya kae lur. Rame ya diterang. Eh? Mati bare nang omah ya paneng iki ngene. Halo guys. Parang enak kelambi lagi. Parang. Bakul ayam ikan topi Pantai Kukup lur. Enggak kena tak video iki. Aku tak iki. Nah, Rizky. Oh, ya iki arek anu kaya iki. Sedekah lah, guys. Ya aku tak arep dulu, aku tak arep arep dulu. Tolong aku jalan iki. Itu nang terus. Nang kono ae. Ini. Kelur. Engko sedek tak, nyedhus sedek. Rame terane. Lagi malam suro ya, Dik. Ya malam. Yo ora yo. Alan baik iki. Banget iki.
Ekstrim guys. Lah malah mam dhuwur pino, Dek? Apik iki?